mangsa. Serem lah. Pancen lah kuwi jos tenan. Gak perlu tenaga suwe, gak perlu gua energi, menungso langsung kabur. Para anak buah, kumpul, kumpul, kumpul. Wah, Bunda Ratu ketok nyeluk jelas nek hal penting iki. Tak kira iso repot ya. Ayo lo Dek. Sabar lo dong, Bro. Sampe ki yo ngadeg karo kowe to. Wis sampe ndak iso ngadeg to. Nunggu wae lo. Nunggu. Heeh. Ini kan aku penak. Cek kok yo ora macak dhewe. Lah terus lek aku macak piye? Iya. Hali. Dongeng ayu. Yo kok sampean kuwi lho ayu. Jelas dong, Mas. Nyapa? Kering. Kering. Alon-alon yuk. Alon-alon kok nang. Kok kabar? Kris ya? Kok kabar? Coba ya. Itu kabar. Nggak rugi ya. Aku sekolah makeup ning Antartika. Ya hasilnya gini sih. Itu kabar. Apik lah Dedek ya. Jadi aku tampil beda nih loh. Jelas Mbak. Itu kabar. Mesti para menungso wedi kebirik-birik, Mbak. Itu kabar. Itu kabar. Dek, ya Mbak. Kukurna tanganku dilut. Lah sampean lembak ndak di tangan. Lah terus budet iki tangan sampean. Lali lanjut tangan. Guna sing gatel apa sing budet iki ya? Nekno ya rasa dikukur nekno. Kumpul, kumpul, kumpul. Waduh. Piye, Dek? Ayo ndang budal. Wis celok karo ratu. Ayo, Mbak. Ayo lo. Cek tambah. Sabar.
kae nek menungso kae wayahe beraksi. Gak penak nek perasaanku ya. Barang mending ngono. Sampeyan kok ning kene dhewe. Njem melok emas ah. Cah-cah wis tak omongi. Awakmu aja kelayapan ae. Gendang ngumpul. Nyapo bocah iki? Anton bocah celeng. Suwun ya, Dik. Kapan lah ya? Kok semalah ra nyauri to? Kok bisu ku piye to, Jeng? Karnaval kok sak nggon-nggon. Ya suwun lah no. Tak mulai jam mau lagi nyauri ya. Mulai ya. Kiki tae duwite wayang kok akeh. Ini nek duit ya. Tak nengok-nengok. Iso kamarnya apa-apa nih ya? Iya lagi jane orang apa-apa nih belas sih. Ini lah duitnya nanti. Kopi tahun piye to, gila ngecam iki. Malah pipil pajak. Piye to jane iki? Sing duwe warung kok kirim belar enak apa-apa iki. Duit renek, jajan renek. Gimana? Enek iki semek Bali ini. Tak apa-apa.
Nek nggih tambah butuh kan Dek Yul ngelak. Majan lah susu. Tapi nih dia rendah duit nih masuk gelas enak duit loh. Mau piye to jane? Tak iso. Wah, duit dukir-dukire lemah. Wah, pintu ning duwe omah iki. Yul, ayo kumpul. Suarane Ratu. Siap, Ndoro Ratu. Ki Ratu mesti demen. Ora aku pinter nyolong duit. Tolong Ndoro Ratu. Iki gini ya bocah ki. Memang aku mlebu ndak metu lho, Ndoro. Nyatu iki ngrepot ya Yul. Tapi tulungan lho Ratu aku. Nyapa awakmu ning kono ki? Ngeget-ngeget ae. Nyuwun pangapura Ratu. Bang Wowo siap melaksanakan perintah. Ya. Nek sik jantungku kudu cepet ae iki. Karo ndene sik ngenteni kancane. Sendika dawuh Ratu. Lekmu biayaan kula. Pancane yo kuyel kok. Terima kasih ya Ratu. Karo ndene Jawamu nyapa lho. Lek urung diadopsi wong ki aja colang-colong duwite wong. Ngono kek sampai kowe digepuki, kecekel. Sapa sing tanggung jawab? Jawaku karo belajar lho Ratu. Ben pinter nyolong. Karo dene mbok belajar liyane to Yul. Ben ora mek nyolong tok keahlianmu ki. Dadi tukang njuga wise lho Yul. Aku dilekake wani. Apa wae? Hop menengo, timbang tak kruwes kabeh lho. Deloken kancamu do teko kae lho. Hoi, lewat to sisi. Akeh lincung nek kono.
Sepurane lho, Dik. Wong ndak sengaja. Aku malah ndak cantik lho, Mbak. Wis to ora apa-apa. Ngono ae panggah cantik kok. Wis to, Dik. Ayo ndang. Ayu-ayu panggan. Tenan. Nan. Wes langsung ae tak awiti ya, Cah. Mumpung dina iki aku baik hati. Awalnya semua. Dina iki enek challenge. Dadi challenge sapa-sapa medhi sing iso ngedeni menungsa bakal oleh bonus. Lah semakin akeh sing mbok deni, semakin akeh yukan bonuse. Waduh, ratu. Aku lagi mau soleh mangsa siji. Menungso keplayu-playu mergo roh aku. Lah kayaknya mangsa. Serem dah. Adalah wijos tenang. Gak perlu tenaga suwe, gak perlu gua energi, menungso langsung kabur. Sok keren nek ular. Dua emang gak bacok Lah wedine ora mergo awakmu ngono lho. Lah iya. Kancane wis padha gatekne lah awakmu nyapo kok iso telat. Lek diceluk ratu ya aja mek nyauri ah. Aja sampe aku ndelok CCTV iki. Aku lo dikucer Ratu. Gerosone ram. Ku dicaplek, dipingkem. Wegel aku jane. Hop, aja diterusne. Timbang tak tumplek kowe engko. Iki cacah wis bodho arep golek mangsa. Aku ndak mau tahu, pokok tugasnya awake dhewe iki ngedeni menungsa. Ndang nggih budal kabeh. Siap, Ratu. Lah, instan lah bola. Duwe anak buah nek sing pokro kabeh. Dadi medhi rasa majati dadi medhi. Ngono kuwi wayahe pra yo iso ngilang ngono. Dadak ngrepot ya. Jadi koyo wong kae mang. Nyapo tidak seragame salin barang. Allah, modele koyo gembreng nyaline diciuti. Weh, jenenge surup-surup ya kok enek celeng ucul lho. Celengi sapa to? Ini muntung bayi kok banter.
wedok lah mati bongkot gantas wong kemeng. Nyan sing celeng barane Melayu. Celeng. Gon muneng dilo. Masya Allah, celeng hilang nih. Arum dene lho. Macake kaya ngono kudune kaya tasbih to gawanane. Lah kok guwarit ing ndai apa piye jane? Lah tenan to. Arum dene mlaku biasa nyapo lho jajak mencolot-mencolot barang lho. Tulung wong. Lah repot wong. Terus ora pengen dene kae to. Wis kira sakit deni. Lek wong kae. Teh aput mbiyen matimu geniya to. Kepedhe watu. Lah nyapa kok ora dideni? Delok nih lho guwarit. Ya tok gulung malah putul rasdo dipocong malah. Aku dilekno, Mbah. Malah lekno ya. Lah iya. Ayo yo. Ora lho awakmu ngisot terus apa ora kesel to jane? Lah pancen jenenge ya suster ngesot. Ngadeg ndak iso to. Jelas isa no. Tapi kan jenenge mau tuh suster ngesot. Le opo? Suster ngadeg. Kok iso-iso ae. Si awake tugase ngedeni wong renek wong belas iki piye iki? Aku jane wis dilo karo menungso iki. Sing ngedeni sampean ae Pak ya. Halah. Mau awake iki tugase ngedeni wong kok malah iso wedi piye iki an? Lah aku ora iso mlayu lho. Aku wedi menungso ki anarkis. Yo pasang wajah serem no, ben layu menungsane. Emah aku sampean ae Pak Yul. Aku wedi ya. Sangesetne ya. Sampeyan kulek mlaku suwi. Lah nek piye lho jenenge suster ngesot. Oh, treh yo celeng. Yo ae. Malah mojok. Kilo adumu. Tapi lek iki yo enak yo mesakne. Dari kilo rasakno. Ana wong gendong Pak Yul. Ayo mlayu Dik. Iki piye rek? Ayo. Aja mlayu kowe. Masya Allah. Sandalku ning ndi? Nyapa tuh kok mesti ndak penak ya wane. Kalau cong wong sing model-modelan iki kaya ngono kae imane mesti tipis. Wis ndang kono. Mosok to, Mbah? Jatahku berarti kae. Iya, wis ndang maju kono tak pantau kok kene. Mulai awakmu ora ngatasi, aku sing maju. Alah, omong apa? Buktine meng yo ngowel. Wis meneng wae cong. Terus tak gujer pisan wae engko malah. Gah aku lek gujeran.
Iki kok enek wong macak karnaval. Bodine yo lumayan. Jenengmu sapa, Mbak? Kok gemoy men? Aku mati pocong, Mas. Pocong. Tak kira lek gendruwo. Ndruwo iki lak sing ireng elek ambune ra enak kae to. Mosok ra enak ambune. Ya ra enak lho, Mas. Tak sawang kok kene jejak. Iya, Mas. Soale kae kancaku. Oh. Yes ngenai. Karnavale engko ae. Lah, nyapo kae kok ngono kae. Celeng cong iki. Kupon mas. Kadek penak ya, Mbah, rasane. Loh, cong, awakmu digapakne. Bah, piye to atik kotruk iki. Wah, iki piye to, cong, ayo mulih. Karo dene kowe iki pocong iki macakmu sing biasa ae rasah diketat-ketatne ngono kuwi. Aku jane yo melek. Tapi malah kedisikan. Muni ya lho, Mbah. Muni apa? Yo lek melek. Rasido. Mbah, oh. Apa? Lah aku piye? Alah kok ngerepoti mencolot lek karek wis to. Kayak apa ya iso? Jajal dhisik belajar mandiri. Krepoti terus. Kamang sapa ya? Kok penak men? Ditenono. Sok tak goleki. Jenenge kocruk loro kae mung playune kok barat. Banter. Tapi kita ya kok ndak beres neh to iki. Masya Allah. Aku jane salah apa to, Pak? Dadi memedi iki mbok sing biasa ae. Ora usah dicincing-cincing ning ngono. Aku ki jane ya wis kesel lho, Pak, dadi medhi iki. Aku yo pengen leren. Aku aja kok seneni ya, Pak. Malah mana nih? Jaluk digepeneh apa piye? Ora, Pak, ampun. Aku jadi loro, Pak. Aku lemes, Pak. Tolong ngertenono. Alah, ki nyapo dadak lemes barang iki. Alasan tok. Menungso saiki ngalih demit ya, Pak.
Masa aku tidak mojok. Dicuap lihat aku, Pak. Tuh nangis aku. Medhi kok cengeng. Mau apa, Pak? Ayo, arep ngelek-ngelek aku awakmu iki. Do mulih ra mempan kok. Ampun, Pak. Ampun. Ayo, anak buahku mbok kapane? Anak-anakku kabeh mbok piara, genti awakmu sing digepuki. Ayo, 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 ayo,